Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula sedaya saking kelompok D kelas 9B. Kula Bagasari Gunawan absen gangsal. Kula Lesti Aliza absen 13. Kula Putri Najo Kirani absen sekawan likur. Kula Walina Muhammad Kutur absen 31. Badhe ngaturaken nembang kalian joget kagem ujian penugasan basa Jawi kalian seni budaya. Na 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 na. Sore-sore pada bulan, ayo konco podo dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame edo kegocekan. Kai-kai yang mulane yang di sawah kok ngawe awe. Koyo-koyo hilengake kanca kabeh aja padha turu sore. Ler iler tandure wis sumiler tak ijo royo tak singguh panen. Cah angon penek no printing kuwi lunyu-lunyu penek no kamu masuk dodol tiro kumintir bedahin pinggir cuma tono kamu sepomu kasur pung padang lemburan pung jembatalan sora iyo kedok asale saka telur motongan tok ikutan dane opo kedok asale saka telur yen rodok atine rodok gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku mengko gelo ya pro konco dolanan ing jaba padang wulan padange kaya rino remulane sing awe-awe nyelingake aja padha turu sore ya pro konco dolanan ing jaba rene-rene kene akeh koncone langite pancen sumapya ino ya padha dolanan sing mambi guyonan suwe ora jamu godhong pelo suwe ora ketemu pisan gawe kelo. Suweng tinggal-tinggal mambu ketundung muda pampong lele sopong dele ati sipong dele kopong sipong dele kopong juga suweng tinggal-tinggal mambu ketundung muda pampong lele sopong dele ati sipong dele kopong sipong dele kopong. Jaran peci sing numpak doro gei sing ngirim para menteri cek nong jaran peci Keduduk kincing dok fucik
Kaya konco neng dhisik gembira alera-plera banyune segara Angliak numpak perahu layar ing dina Minggu ke pariwisata alon praune tresna biar banyu pinalah ora jemu-jemu karo mesen luyu ngilangake rasa lumrah lesu adik jawel mas jebol wis sore weting kalopo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuwun.